Ana panyunan saka Mas Zain. Heeh, saka Boyolali. Ya. Sing sore mau urung diaturake apa? Kadung Tresna. Ya. Sing kepareng nyekar. Ya Mbak Ria. Wah, Ria jenaka. Ya. Men jumeneng ya, Gong. Men semangat enggak ngantuk. Ah iya. Monggo Mbak Ria. Alon-alon. Nah, ngerti ta? Pundi niku? Undangeme Bagong. Senengane engko beda wong ngadeg ora. Aku ngadeg ora beda ora seneng. Ha iya. Ya, monggo Mbak Ria ngaturaken kadung tresna. Iya, men supaya saya gemerengseng. Monggo dibawani. Apa kae sing kae? Aku terima wong lanang, aku terima mati ning waton tresnaku tak tampa ngene lho. Oh nggih. Wong wedok goblok. Ha iya. Nggih mboten goblok kok. Ah wong trima mati waton tresnane wong tresna kok ora ditampa ki mbok ya wis. Ha iya. Kok malah sepoto sing ora-ora. Cakepane iki ora dadi. Lah nek sing ditresnani nggih niku kok. Ha iya, nek ra ya rasa dadak trima mati. Nggih. Sing wong lanang pirang-pirang. Nak niki, Pak. Surebo. Ayo saiki wae lah, kowe aja netangi tensine Bagong lho. Lho. Iki wis menep lho iki. Lah yaene tok gawe. Wit sore kok gur muring-muring wae. Nah iki ngene iki nek ora kebeneran aku. Iya yo, ge wis. Ku tak tukake masker. Ngomong masker kok 5000 kok nggo ngopo? Maskere mboten cukup nggih lambene Bagong niku. Niki napa? Pancen kudu nganggo nganu niki, serbet. Serbet cap kalong. Turu e kok. Wis merem. Apa sih? Ya iya. Ngantuk Mbak Tatine. Ora, kuwi iki pancen topo e kuwi iki. Oh. Nek yaketen topo ngoten. Kuwi nek tak tau turu mboten kula ming kedhep. Kedhep kok 2 jam. Penak banget. Nah iya. Yuk. Sinawang datan boseni. Pancen wong lagi seneng ki sinawang ora mboseni. Heeh. 2 tahun 3 tahun petukane. Kuwi meneh. Nggih mboten kok. Manusiawi ngono. Heeh. Nyawang wong bagus aleman. Sapa iki apene ditedake mik iki? Ana wong nembang kok ana. Kaya dara wedok memeti. Rekoso tak lakonane. Angger aku bisa nyawang mesti ada. Angger aku entuk nyawang. Ngono kuwi truk wong wedok ki nek tresna wae mengentuk nyawange Ayem. saguh rekoso. Ha iya. Ya. Wong lanang kundule abang. Wong bagus Gusine biru. lambene abang. Aku dadi kelingan aku dhewe. Aku pengen lambeku ki perokok ora lambene coklat. Heeh. Kepengin abang tak leleti pepsoden anggere turu leleti pepsoden.
Sing abang ping lambene tok kiwa tengen ireng. Dadi kok stopan gantung kae. Oh, wis takdire ngono aneh-aneh. Mbok bengesan ndung nonton. Iya. Ayo. Yen mati aku wis kurup. Wani mati. Angger tresnaku mbok pegat tampa wis mati kurup angger tresnane ditampa. Njok ngapa tresnane wong mati? Ya wong jeneng cakepan wis anu lho Gong, cakepan ki nek embane kaya sinetron. Dadi bayangane iki dhuwur banget. Kaya sair-sair lagu wae lho. Bayangane dhuwur banget ngono. Heeh. Yo. Lamat wis katon tejane yen bodongkat. Wo, misruh lho. Sing bodong apane ora. Kae sing mlembung ora wudune sak wetenge saiki. Bodong kok sak wetenge. Yo. Lamat wis katon tejane yen berangkat terang adu Penggirong ya isih semangat, Gong. Ning suarane wis ora kaya biasane. Lho, suarane kaya biasane ndang tak. Yo, wis yo. Ye. Wis ora oh. Wis dari tegese ngangkat cangkeme wis kabotan. Ya wis ora apa-apa. Ya. Bacaane
ngrebak. kowe nek ngendange sendan ra aleman ki ya nyatane penake ra jamak-jamak. Nek gawe-gawe dijogeti angel ra jamak-jamak. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Rai, Ria. Mbak Ria kok disebut Mbak Rai. Heeh, Mbak Ria. Matur suwun. Iki ya isi ana pamundutan saka Jerman, Truk. Waduh. Adoh. Kono iki awan lho, Truk. Apa? Heeh. Srengenge kan mubeng. Percaya ora kowe? Ora. Rono ora percaya. Wegah kok tekan Jerman ngopo? Heeh. Ya, diaturake sing kepareng nyaker sop. Sik. Kira ngomong diatur. Sing kepareng nyekar, kok sing kepareng nyekar? Cekar ki cokor. Iya. Sapa, Truk? Iya. Coba nek Mbak Aprilia. Ya, iya Mak sing nunjukin mau urung nyuwara apa-apa. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Apa mau nyune gom tembang kangen, tembang lari-lari kangen. Iya. Wah, ayo joget yo apik. Nembang mesti ora kalah apik, mestine. Mestine ngono. Coba kiasane saka Magetan. Magetane ngendi, Gong? Magetan iki kidul Banyuwangi. Tutuk gundomo. Magetan iki ming wetan kono to. Wetan kono ngendi wong ora sok aneh-aneh, Truk. Iya, tawang mangu wae munggah medhun tekan Magetan. Magetan iku pernah Jawa Timur. Wo, Jawi Wetan. Tuh yo apa kon? Waduh. Ya apa kon? Bablasen kon wis Surabaya kuwi. Ya, Bagong kaya ora ngerti basa. Monggo, Mbak. Ngagem dipun bawani menawa mboten? Monggo Mas Bagong pripun? Nggih, saenipun ngagem dipun. Sampeyan kok ketoke gerak kalau mulut tidak sama. Lho, maksudnya mau ngene iki, monggo. Nderek Mas Bagong. Biasanya kan bareng. Monggo nderek Mas Bagong ngoten niku bareng sinkron. Sampeyan mboten sinkron nih. Monggo. Nderek Mas Bagong. Lah nembe lho, nembe nderekke. Kula niku nembe ya biasa mawon. Wong iki nek Ngawi ya wis nderek kok saiki nang ngene nderek kan wis biasa. Heeh. Iki keprigelane pengendangku ki nang kono kuwi lho, Truk. Ha iya, aku ya ngerti kok ya. Ya, ngerti-ngerti iso dawuh Mbak Aprilia wae lah.
Saking sinten, Mbak? Saking Mas sing ngasta kendang. Ngono. Sing dawuh. Iya, ya iso ora apa-apa, karang kekurangan amunisi tadi. Dereng kenal lho jane. Napa? Dereng kenal. Lah sampe rak di WA to? Kula. Nggih to. Kula saking Dek Cumpe. Oh, Dek Cumpe iki no, Dek Cumpe. Tapi nggih lumantar koordinator. Nah, koordinatoripun ingkang ngasta kendang menika. Sok pados sinden. Nggih, wingi tau kapusan ning wonten niki jenenge Natalia. Wonten iki bareng tekan gone niku nganggo teken. Nah, kula kan balik. Natalia mu iyem jenenge. Bul tuwa. Monggo Mbak diapun aturaken bawanipun. Alon-alon nggih niki. Nggih, lagi pertama kok sampean. Nggih serak wau lho. Nggih, maksude nderekke pertama niku ora mesti kudu alon-alon. Ampun diladaki kula mengke. Mboten. Ajre. Ora diladaki. Diladaki diangkat. Ambuh. Diladaki dinakali. Ora sok dinakali. Wah, nek kula kondang mboten nakal, Mbak. Sing rebab sing sok nakal niku. Niku nggih dereng tepang kula. Nggih, mengke tepangan ngono. Bahaya. Modar. Oh. Bojone muni tepangan, gampon. Jenengan kok terus plerak-plerak to. Mboten. Kuwi mumpung mburimu ki ana cap, kuwi drijimu capna ngono. Iya, dipun bawani Mbak monggo alon-alon. Apa selera murah krasa Krasa ora rek? Krasa. Kowe krasa ora krasa banget. enten terusane. Oh terusane pripun? Tenane aku setia ngenteni. Oh, saktenane aku setia ngenteni. Kowe iki teko. Iya. Neng Harta. Sinten niku Mas Bagong? Niku sing rebab niku. Suwung jroning atiku ketara nek pendak dina nyanyi pendak dina pentas iki suarane nganti serek ngono ya. Saman mangkulinake ngombe wedang uwuh, Mbak. Nek teng Jogja mang tumbas ngombe wedang uwuh niku iso ngeplongke swara. Oh, le tuku nanti daerah Imogiri. Nek Imogiri entek sampean tenggen kula sapokke uwuh sik mengke. niku kados napa to? Ngene niki lho. Niki abang warnane. Ngoten. Lho. Bukan sulap, bukan sil. Niku abang. Niku niku naminipun dawuh menika saged melegakan tenggorokan, dinggo ngilangi gatel-gatel gatal jamur sing kateng kesaya niku saged mari sang-sang niku mboten mesti pokoke lenga ula. Mbok kula nyuwun niku mawon. Lho kagem percobaan. Ampun. Soale pun nonton jopo-jopo. Oh, ngaten to. Lah wae nawani. Maksud kula apok. Udut sing marang terus. Lali leren le udut. Ndak watuk. Bayi ora udut watuk terus. Agar bayi, kok kowe bayi. Aku ya kaya bayi.
Angel disape. Mangga. Napa to? Mboten dom sampean. Sesuk suwe-suwe ra dom. Wong sing tak tresnani teko wong sing ditresnani tega. Wah, wong lanang kaya maneh. Biaman, biadab ngopi. Mbak Ayu kok bianter. Rasa kangen tak empat Diampet ya, Tru. jroning Gagu. daku Neno. muga bisa dadi tamba Loro. liwat tembang kangen Kowe iki iso ngurutke cakepan ora to, Kok? Dadi tamba liwat tembang kangen nek sindene wis muni nyengkok berarti kuwi iki. Oh, tak kira itu. Iki kok. Ngawur banget. Mulane kowe iki basa Indonesia pelajaran elek bijine. Aku seneng elek. Ya wis. Ya wis, monggo. Tembang kangen. Monggo. Tak tak tung tak tung tak. Ya, monggo.
Sing gerang ya wah sindan-sindan kok. Ayo donggo ngilangke ngantuk carane ngono kuwi. Adep-adepane. Ha iya. Ayo adep-adepan roane. Heeh. Nanti adep-adepan ro Prastiwi. Prastiwi le nyawang entuk dodo. Ha iya. Ayo cendik kok Prastiwi. Kok matamu gede banget to nek. Bagong ora. Asli kok kowe kenyang fakta. Ah iya. Aku ngomong ora tau gara kok. Ning iki kejaba saka kuwi, kejaba saka kepiye, Tru? Kejaba saka kuwi. Bapak iki ngenteni bis mabrak cengelmu. Bapak ngenteni Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kira-kira entuk gawe ra ya, Gong? Kanthi ngucap muga-muga Gusti paring ridho. Oh, ridho rohana utuh. Paring berkah supaya ndara-ndara ki entuk gawe. Ya, yuk disebani Bapak. Yo.